badhe nderek mangayu bagya, monggo kasuwun jumeneng wonten Mbak Wulan Sari. Lah, semangga. Nggih, sami-sami Mbak Wulan monggo sulut salam kunjuk kagem sanggane para tamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ijin siang Bapak Ibu Sekolah Cat, Bapak Ibu tamu undangan. Bapak selamat kalian Ibu Paryati. Iki nong ndi wae ya tetep selamat. Selamat. Alhamdulillah duwe gawe muga-muga nggih selamat. Amin. Nggih. Mula sok duwe anak jenakno selamat. Sok kabeh anak enem selamat. Aku ki engko sing kari tak jenakno bejo. Lah kok iso? Lah ben bendina ya bejo. Nggih, ngaturaken doa pangestu. Nika kunjuk kagem temanten kekalih tas aturan pernikahan Mbak Wulan Mas Sudaryanto utawi Mas Mono kalian Mbak Isti Setia Erum. Mugi-mugi dados keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Amin. Ya rabbal alamin. Nyun sewu akad nikah mangke kalampah dinten Minggu. Oh iya iya. Wonten laladan Candi Dukuh Desa Candisari. Dalmenipun Bapak Narto Ibu Suwi. Nggih. Suwi Mas. Suwi. Lah iki jenenge ya aneh neh. Bisane kok jenenge Suwi. Ora tekan-tekan. Pokoke iki nek ora suwi ya ora lega. Iya. Nggih. Eh? Lah nek suwi dikira ya bapakmu ya. Nah, alhamdulillah wong aku ya jenengku dhisik ya apik jane. Apa Mas? Muhammad Andang Mahendra. Muhammad. Lah ning cilikanku ki jare loro-loronen kabotan jeneng terus jenakno Harso ngono ya alhamdulillah diparingi berkah kewarasan rezeki ya kathah alhamdulillah. Lho kenapa kok jenakno Harso? Muga-muga sok dadi mulya. Amin. Nyatane ya mulya tenan kok. Alhamdulillah disyukuri, disyukuri wong hidup iki nak disyukuri bakal nikmat. Syukur wae. Nggih. Ngaturaken ingkang matrumiyin. Nggih, ingkang mat-matan rumiyin monggo kunjukaken sanggane para tamu. Sinom ya Mas. Nggih, monggo diaturaken sinambi nika jejagongan sinambi rahapi pasugeta monggo Bapak Ibu dirahapi sak wontenipun nggih nggih. Eling kang kepala
monggo junto Mbak Wulan. Temanten kakung alhamdulillah pun kagungan griya kiyambak. Wah. Alhamdulillah. Koreanan kok, Dek. Iya, Mas. Kapan Pak? Kowe iki dhisik petipak wong koreanan ya moh. Moh, Mas. Milih ya tukang kendang. Ora. Budino dikeplaki ya seneng men. Ora apa-apa, sing penting cinta. Oh iya iya, makan tuh cinta. Tertentu biasa to, Dik. Kene lho sampe kene iki lho. Ben ora ketok pales. Oh. Jebul. Lho, kowe ora ngerti to adatku ki piye ngono kok. Ki engko awak dhewe bar main kasuwun nderek mampir gene Mas Bimo. Mas Bimo. Isik Mas Bimo ya arep dijodhokne wong tuwa lho, Mbak. Ya moh ta? Moh. Alhamdulillah ki duwe bojo ya perawat to, Dik. Perawat apa, Mas? Rawat anake, rawat dheke. Tenan. Bujune saiki perawat. Timbang blas gak dirawat dijake. 12. Ora ya aja terus ngono to Mas, ngono kok ya mbok pakakno terus aku. Lho ya mergane bojoku entuk ra iso ngrawat aku, mergane bojoku ya makarya. Oh, makarya ke mau ya Mas. Isuk-isuk ya wis aku jam 8 wis rene. Mergane ya njaluk sarapan mung ora ana sing mati. Lucu. Nggih dibal. Ya Allah ya. Nggih sabar wong awake dhewe iki lemu ya dirumati wong degawe. Nggih sembah nuwun. Nggih. Tanpa suara suling kumandang suarane angetan paling ngulon apa setia negalakon ngono eja ngono nyane eja lo nikmati tegane kelapa ijo bacane sing duwe bojo nanging aja lo dong entuk lodo piye mbok ijolone ora maksude lodo ki lodo pikirane sing iso memahami kekurangan lan kelebihane pasangan dadi ki bojo ki aja anger aja anger seneng rabi rubah rabi rubah rabi lho ngomong ya padha wae heh sing ngomong ae ping pira lho ya kan kene kecelakaan to Dik iso kecelakaan kok terus sama lah hobi kok mangga MC apa Najayat mikir rasa melok-melok ya kono ya ngono kok. Ono ping mira? Ora kono ki ora pisan. Ning ning nang kono-kono ngene lho kok iso. Monggo. Pilih kasur apa pilih kasur jangan sesuk aja mepet-mepet. Rasane ati rasane sing suwe
Matur sembah nuwun Mbak Wulan Sari sampun ngaturaken panglipur unjuk kagem sanggane para lenggah kagung Semana Putri keluarga ageng Bapak Slamet sak keluarga nggih. Okay.